Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare bocah-bocah? Muga-muga sehat lan tetep semangat anggone sinau nggih. Saiki awake dhewe arep sinau basa Jawa ulangan loro materi tembang kinanti. Sadurunge sinau disiapke buku lan alat tulise nggo nyatet apa sing penting ana ing wulangan iki. Lan aja lali ndedonga. Yo sinau bareng. Tembang kinanti. Tembang kinanti kalebu tembang macapat. Tembang macapat kuwi kalebu tembang cilik. Tembang macapat cacahe ana 11. Apa wae? Mijil, Mas Kumambang, Sinom, Durma, Asmarandana, Kinanti, Dandang Gula, Gambuh, Pangkur, Megatruh lan Pocong. Tembang kinanti kuwi dijikuk saka tembung kanthi. Tegese tuntunan utawa bimbingan. Tembang kinanti nduweni watak seneng, gembira lan asih dadi nek bocah-bocah nembang kinanti kudu seneng atine, bungah kudu mesem. Yo rungokno tembang kinanti iki. Padha kulang ning kalbu ing sasmita amre lante aja pijak manganendra kaprawiran dan kaesti pasunan Saiki sinau guru gatra, guru wilangan lan guru lagu tembang kinanti. Guru gatra yaiku cacahe larik saben sak padha atau baris, berapa jumlah baris. Dalam tembang kinanti duwe guru gatra 6, ada 6 baris. Guru wilangan cacahe kecap utawa wanda saben gatra utawa jumlah suku kata setiap baris. Guru lagu tibaning swara pungkasaning gatra atau akhiran suara atau huruf vokal setiap baris. Yuk sinau bareng. Podo gulangen ing kolbu. Jumlahe 8. Guru wilangane 8, guru lagune tibaning huruf vokal ing akhir apa? U. Berarti 8 U. Baris keloro ing sasmita amrih lantip. 8 tibaning
Huruf vokale nopo? Dudu P nggih, tapi I. 8 I. Ojo pijer mangan nendro. 8 A. Baris kepapat. Kaprawiran den KST. 8 I. Baris kelima. Pesunen sari niro. 8 A. Baris keenem. Cegahen dahar lan guling. 8 I. Dadi tembung kinanti menika guru gotrone barisnya ada 6. Guru wilangan lan guru lagune yaiku 8U, 8I, 8A, 8I, 8A lan 8I. Tegese tembung ing tembang kinanti. Arti setiap kata dalam tembang kinanti. Ono kata gulangen, tembung gulangen tegese ngasah, ngelatih utawa mengasah atau melatih dalam arti bahasa Indonesianya. Kolbu tegese ati utawa hati. Sasmito pratondo utawa isyarat. Lantip tegese landhep pikire, pinter utawa pandai. Pijer tegese kerep utawa sering, selalu. Nendro tegese turu utawa tidur. Kaprawiran tegese kepahlawanan. Den KST tegese diusahani utawa diusahakan. Pesunen tegese latihan kanthi tenanan utawa latihan dengan sungguh-sungguh. Sarira niro tegese awakmu utawa dirimu sendiri. Dahar tegese mangan atau makan. Guling tegese turu utawa tidur. Dadi ning kene ana tembung nendro karo guling sik duwe teges utawa arti padha yaiku turu. Dadi isine tembang kinanti kalau dalam bahasa Indonesia seperti ini isinya. Kalian biasakanlah mengasah hati agar tajam pikiranmu menangkap isyarat. Jangan hanya selalu makan dan tidur. Usahakan sikap kepahlawanan. Latihlah dirimu sendiri dengan mengurangi makan dan tidur. Kuwi mau materi sik iso Bu Guru jelaske. Mbok menawa bocah-bocah kurang jelas iso mbok tekokke lewat WA. Tugas basa Jawa saiki sik pertama. Jawaban iki nggih ana pira tembang macapat kuwi. Nah, jawabane mbok tulis ning kolom komentar, ojo lali nulis jeneng. Tugas nomor 2 ngerjakno Google Form sing dibagike ning grup kelas. Garapen dhewe kanthi teliti. Pesene Bu Guru, tetep semangat anggene sinau lan tetep njaga kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dadah.